Dan Idul Fitri adalah hari raya untuk makan-makan. Setelah 1 bulan suntuk kita menahan makan di pagi hari, siang hari, dan baru di malam hari kita makan. Kita masuki Idul Fitri, hari makan-makan. Al-Fitru yauma yafturun nas. Hari Idul Fitri adalah hari di mana manusia mukmin, manusia muslim menunaikan makan-makan di pagi hari. Ini pedoman. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula. Terus mriki wonten masalah napa nggih? Masalah teologi Islam ar-Rahmanu 'alal arsyis tawa. Ngeten kula terangaken. Dalam ayat-ayat yang zahirnya itu ada pensifatan Allah sing mirip dengan makhluk. Misalnya ada ayat yadullahi fawqa napa aidihim. Tangane Allah itu luwih kuat timbang tangane makhluk. Ana ayat Allah itu lungguh bersinggasana, duduk bersinggasana ning atas singgasana kerajaan. Ar-Rahmanu 'alal arsyis tawa. Nabi Musa didhawuhi Pangeran walitusna'a ala aini. Sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Jare Pangeran, sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Ayat-ayat yang kayak ini yang secara zahir ada kemiripan Allah dengan makhluk, niku dalam teologi-teologi Islam disebut ayat mutasyabihat. Ayat-ayat sing zahire Allah serupa kalian apa? Makhluk. Padahal jelas-jelas aturan pokok dalam mensifati Allah niku jelas-jelas laisa kamitslihi napa syai'un. Allah ndak ada samanya. Atau dalam istilah populer Allah mesti mukhalafatul lil hawadisi. Nah, tenggene surat Ikhlas istilahnya walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak ada sing ngembari. Lah akhirnya ulama itu ya mau butuhe ra kembar. Akhirnya ana loro meneh, iki diskusi meneh. Jare ulama salaf takoki. Imam Ahmad ditakoki Imam Malik, apa Allah di tangan yo duwe wong dawuh Allah yadullahi fawqa napa aidihim. Ra koyok kita, ya ora koyok tangan. Jawa di mripat ya duwe, ora koyok kita, ya ora koyok mripatan. Allah lungguh ning singgasana iya ya lungguh, ya ora koyok lungguh. Lah ulama kholaf luwih intlek. Asline ora pati paham tapi pokoke sawangane intlek. Jadi yadullahi fawqa aidihim kinayatun anil qudrah was saltonah. Maksudnya ku ora tangan tapi kekuasaan. Iku bahasa persemon, kinayah mbok majas cara Jawa. Jadi maknane tangane Allah, maknane kekuasaane Allah. Paham nggih? Lah nek sakniki wonten ayat Allah duduk di singgasana kerajaan, maknane bertahta. Tunggali misalnya raja baru diangkat kan dikatakan raja bertahta, duduk di atas singgasana. Padahal pas dibenum mbek ngadeg loh. Raja itu saat dinobatkan jadi raja mbek lungguh mbek ngadeg. Tapi istilahnya duduk di atas singgasana, maknanya bertahta. Iku jenenge takwil. Nggih, jenenge napa? Takwil. Lah nek Allah disebut Allah kagungan meripat, maknanya kagungan penglihatan. Meskipun tidak meripat sing lahu hadaqatun, sing kados kita duwe teleng, duwe retina, duwe bola mata dan sebagainya. Intinya dua ulama ini sepakat, pokoknya tetap harus mukhalafatul hawadisi, bahwa Allah itu tidak kayak kita. Oke. Tapi masalahnya Allah siambak kalian menuso saat menjelaskan hukum manusia. Niku pasti pakai perangkat media yang dipahami manusia. Misalnya ngeten. Mata itu bisa melihat sesuatu kalau benda yang dilihat itu memancarkan sinar. Sama takokno pakar-pakar optik. Yang punya sinar itu bukan matanya, tapi benda yang dilihat. Gitu gitu pacar-pacar. Sebab itu gambarannya Nabi Musa roh pangeran itu muncul sebuah nur cahaya. Kalau orang-orang optiker, orang-orang ahli pakar mata itu nggak janggal karena benda bisa dilihat itu kalau memunculkan apa? Sinar atau cahaya. Tapi malah santri-santri sing lunak-lunak wong Islam sing ortodok malah bahaya. Berarti Allah rupa nur. Nur sinar wis padane kaya listrik kaya lampu. Malah keliru. Dalam teori-teori penglihatan, nggih, ngomong optik darani sesuatu yang dilihat bisa dilihat itu karena ada unsur napa? Cahaya. Makanya maknani cahaya jangan makna lugu koyok Allah merupakan koyok lampu koyok apa mboten. Tapi piye wae ceritane Nabi Musa sing ngeten iki dimanfaatno iblis. Iblis itu ngendikane Syekh Abdul Qadir niku nate ngaku teng ngarepe Syekh Abdul Qadir, beberapa wali niku digagalkan kewaliannya oleh iblis mergo iblis beda-beda dadi nur koyok ning gambarane pertemuane mbek Nabi napa Musa. Nggih, koyok pertemuane kalian sinten? Nabi Musa. Akhirnya iblis sing ngaku pangeran itu dianggap pangeran tenan. Terus para wali-wali sing junior iki, wali latihan niku gagal dadi wali mergo saiki nyembah sinten? Iblis. Dan itu hanya bisa dibatalkan luwih fahamnya ulama. Mestinya saat melihat begitu kita-kita harus yakin laisa kamitslihi napa syai'un. Oh, dasar iblis gak ngarah Allah raine kaya kowe, mestine kudu dipisah ini. Wah, paham ya? Makanya banyak cerita-cerita di kitab-kitab itu dan ini orisinil menurut saya cerita-cerita ini. Turune wong alim iku luweh ibadah timbang ibadah wong bodoh. Maksudnya bukan masalah turu ibadah kok apik turu, mboten. Ada pola ibadah yang salah. Nggih, ada pola ibadah yang salah. Misalnya begini ya, contoh yang paling nyata. Wong bodoh itu kadang ora roh dur. Pepe seneng sholat, wah ning masjid sholat. Tapi sekali mlebu omah, "Dek, sarapanku wis mateng. Endi gedang gorengku mang?" Niku kula ngaji teng Yogya tak bolan baleni. Sehingga kenangannya anak istri itu bapak nak teko iku mangan. Cah cilik roe kenangane sampean, pokoknya angger bapak teko iku mangan, bar iku glegeken, bar iku rokok. Padahal wong soleh tenan, nak ning masjid yo qobliyah, ba'diyah, apa ae dilakoni. Tapi ketika di rumah khas sebagai manusia sing koyok kewan, golekane pakanan, nah iku kental. Ngamuk perkara rokok ilang, mbok ngamuk perkara rung disediani mangan, mbok ngamuk perkara gedang gorengnya dikekno anake, padahal jatah dekne. Ini melahirkan memori yang buruk, memori yang apa? Buruk. Sehingga ibadah sing model ngeten niki, qobliyah ba'diyah ning masjid ora pati ditampa Pangeran. Mergo ibadahe wong bodoh. Niku sampai Nabi nate duka, ada seorang sahabat soleh ning masjid sholat. Nabi cara mengingatkan sambil duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Omahmu ku mbok dadekno kuburan. Coba kalau begini, makanya sholat yang sunat di masjid itu sebetulnya hanya tahiyat masjid dan fardu. Nggih, kabeh ulama ijma, sholat yang sunat di masjid itu hanya tahiyat masjid dan apa? Fardu, ma'al jamaah. Kalau lainnya itu sebaiknya di rumah. Bahkan sholat sunat di rumah itu lebih afdal beberapa kali dibanding sholat sunat di masjid. Ini riwayat sahihah dan disepakati semua ulama. Logikanya sederhana. Kulo nu ngerasakno tenan. Anak-anak kulo mulai cilik senengnya Quran karena dia tahunya kalau habis maghrib bapak pasti baca Quran, ibu baca Quran. Ya sudah, kenangannya hanya itu. Kenangannya kalau saya habis pergi misalnya mesti wudhu. Ya tidak tahu alasannya, pokoknya tahu itu. Saya itu belum pernah datang terus tanya makanan, angger teko nggih wudhu, terus santai. Dari 5 menit lagi takok nak lesu nggih golek mangan. Jangan sampai memori anak kita, istri kita nyambut kita pertama pikirannya nopo? Pakan. Sehingga kadang anak wong soleh itu watake kepaduan. Mergo roh bapake yang teko ya pakanan. Engko ngamuk ya perkara pakanane ilang. Bagaimana Anda bisa mendidik anak dengan suasana pakanan, pakanan, pakanan? Cara Quran ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Itu tidak bisa begitu. Lah, omah sing koyok ngono iku Nabi istilahno ekstrim, iku jenenge omah kuburan. Istilah Nabi la taj'alu buyutakum kuburan. Kowe padha karo dadekno kuburan ning omah. Lho, Nabi niku kula niku nggih. Kula niku masih urip modern, artinya modern misalnya jagane sesuk kula nggih gadah sakniki, itu sudah modern. Tapi kula tetap tawakal, artinya ngeten. Kan beda nggih. Nggih niki rungokno tenan nggih. Misalnya saya tanya istri saya, "Dek, sesuk masak apa?" Artinya memori makanan itu dimulai tanya jam 8 malam. "Dek, sesuk sarapan apa?" Malam itu sudah ada memori. Akhirnya bojoku mikir, "Sesuk masak apa ya? Sop apa pecel apa sambel?" Berarti bengi iku ra pati eling Pangeran. Mergo mikir nentokno senenge bojone. Besok tangi turu memulai piye carane gawe pecel. Itu kriminal. Nah, ulama ngoten niku napa? Kriminal. Coba bandingkan misalnya begini, saya sebagai manusia kadang kepengen sesok kepengen mangan pecel, tapi tak empet. Wes pokoknya bengi ku wiridan utawa sinau. Pas mulai jam belanja saya baru bilang, "Dek, apike masak pecel." Itu ada waktu 12 jam di mana saya punya ruang yang bebas mikir agama, mikir ilmu. Bojoku ya di ruang bebas tahajud, mikir ibadah. Karena nggak perlu dicekoki sesok masak apa. Bedanya sangat, sangat, sangat beda. Paham ya? Karena salah memulai itu ya salah. Mulane ketika ada Nabi, فإنكم في صلاة ما انتظرتم الصلاة. Kowe iku ya wis salat nak ngenteni salat. Misalnya begini. Jam 11, kowe wis ketok adus. Anak mesti kenangane, bapak ngger jam 11 adus persiapan ning masjid. Berarti satu rumah iku wis sepakat. Ah, bapak ora ngarah mangan, anggere adus mesti persiapan ning masjid. Ora ngarah mangan. Bojomu ora perlu nabrak-nabrak goreng tempe, goreng gereh, mesti kere ribet. Paham ya? Lho, ini penting, kadang kita wis melarat ribet. Kowe ku wis melarat, wis terkenal nak teko-teko takok pakanan. Wong duwene gereh mbek lengo kletik entek. Wah, akhirnya bojomu kan ribet. Lho, wong melarat malah repot. Goreng tuku lengose. Engko bareng apa nyumet koreke rusak. Paham ya? Lho, wis ngerti nak mangane dek ning ribetno bojo kok teko-teko takok napa? Mangan iku ora memperkeruh masalah toh. Coba kalau dari awal sampai tradisi Islami, كان رسول الله إذا قدم من سفر بدأ بالصلاة. Bojomu kan tenang. Gereh ya rada entek, minyak goreng yang rada entek, tapi tenang ya, bojoku teko mesti salat sik. Engko ora ngamuk arung mangan, wong bar salat ku setane ilang, rapati kereng. Setane rapati kereng. Artinya bener-bener ما أنزلنا عليك القرآن apa? لتشقى. Sing mari kowe تشقى mergo ora tau konsep Quran. Kere men takok pakanan. Wah, akhirnya kayune entek, bojone nyebal-nyebul kompor ra bar-bar. Tetep ra mateng-mateng omah. Bareng diamuk sesuk bojone ngelawan. Kon masak ngono suwi, ora suwi piye, Mas? Duwe ra duwe gara-gara kowe. Wah, akhirnya malah parah. Luwih parah meneh kan. Menggugat أصل المسألة. Coba kalau sampai terkenal ning ngarepe bojo mana. Itu harus dilatih. Saya sendiri juga hingga detik ini melatih. Ibu kula nu paling paling tenang. Mboten. Dadi gamane nyedakno mangan kula kok keliru, wis yakin gak ngarah bojoku ngamuk urusan pakanan. Wis pede pol wis. Kula lah tak jaga betul. Mulane kula itu, tapi kula wong modern dadi tak elmoni. Kecewa mangan ning omah ya marung. Kok repot. Tapi yang penting kan menjaga harmonisasi keluarga. Nggak, artinya nggak apa-apa loh. Ilmu modern dipakai sarana untuk kebaikan bersama. Daripada ke ngamuk bojo perkara tempe hilang, ya sudah, teko sholat, mau ana sing kurang ya tuku bar selesai. Toh kowe tuku ning warung ya bagian ibadah. Wong duwe warung ya niate kerja. Kowe nyenengno wong kerja. Allah ya seneng. Mbah kula nu senengane marung, bapak kula senengane marung, nanti kula tangklet. Cara ulama itu kan marung kadang pantangan, tapi nak bapak kula, mbah kula termasuk guru kula gak seneng marung, tak takoki. Wong gawe warung iku apik-apike wong. Artinya dekne melawan cara mendapat rezeki secara jalan pintas. Mulane Kanjeng Nabi itu menghormati betul wong kerja. Ketika Nabi ditanya ibadah terbaik itu apa? Jawab Nabi عمل الرجل بيده. Orang bikin warung itu artinya melawan mencari rizki lewat prostitusi. Orang bikin toko itu artinya melawan mencari rizki lewat maling dan lewat jalan pintas. Maka proses-proses perdagangan ini menurut Islam semuanya dianggap ibadah karena sama saja melawan bentuk nyari rizki lewat jalan pintas. Tapi kita kadang sebagai kiai ku bodoh, nganggep wong di warung kedunya. Wong di toko gede napa? Kedunya. Dia seneng ya monis wong liya gitu. Mbok tenang, sal Nabi piyambak itu memberi apresiasi penghormatan yang tinggi. Nabi ketika ditanya ibadah terbaik itu apa? عمل الرجل بيده. Nabi pernah ditanya, أي الكسب أطيب؟ قال عمل الرجل بيده وكل بيع مبرور. Semua perdagangan itu ibadah. Kalau nanti tentang pertemuan niki awal-awal cerita, kenapa semua perdagangan ibadah? Wong melarat dikei kadang isin, mergo merasa tidak memberi apa-apa. Tapi nak sampean duwe duit 100 juta, terus mergawe, niku tetep barokah. Rezekine nyiprat ning supir ya barokah. Ning gone tengkulak nggih napa? Barokah. Ning karyawan nggih napa? Barokah. Engko nak kowe mblegedu duwe satpam ya barokah bagi keluarga napa? Sehingga Nabi itu penghormatannya itu tinggi sampai dimasukkan yang terbaik dari kalian yang melakukan tijarah, perdagangan secara baik. Karena akan melahirkan sistem ekonomi, sistem ketahanan nopo kehidupan. Jadi kadang-kadang kita jadi kiai ku latah, angger mergawe dianggap nopo kedunya. Ngantar kula nu anggere iso nganti sakniki teng pasar. Kula tunjukno bahwa ndak keliru orang menganggap kiai ning pasar ku elek. Kula anggere iso ning pasar jajak. Kula anggere kepengin apa ya tuku, seneng tuku mangrem, gampang. Bojo ora kangelan, aku ya seneng, selesai tuh. Kadang didramatisir, wong wedok nak masak sing lanang ora mangan niku tersinggung, ngene ngene ngene. Nah, mari sing lanang ya tersinggung, sing wedok tersinggung. Nah, perkara mangan kok tersinggung. Tersinggung krono Pangeran ya kena to. Tersinggung ya perkara gedangku. Gedang. Paham ya, kula baleni malih iki. Kenapa ibadahnya orang bodoh itu kadang dianggap salah? Karena kadang begitu itu tadi kejadiannya. Orang menghabiskan suasana religius di masjid, di rumah sama sekali nggak kebagian. Sehingga teko masjid, ijek nganggo serban, klambine cek takwa. Ndi, Bu, mangane? Ngerti aku teko mangan ra disiapno. Klambine takwa, omongane kok setan. Paham ya? Tempe hilang ngamuk, bareng sajadah hilang ra ngamuk deh. Hari ini yang terkait agama ora tersinggung, tapi nak terkait weteng napa? Tersinggung. Paham ya? Ini contoh ya betapa kadang ibadah wong bodoh dianggap parah karena kadang ya begini nih kejadiannya. Begitu juga adat Jawa. Adat Jawa jadi nak ana tamu sing ramah, mbek tangga sing ramah. Akhirnya ambek tamu ramah, simpol pitik disuguhno tamu, sayap disuguhno tamu. Anaknya apa mek sithik. Goblok, nggo tamu tamu. Artinya apa? Apike dientekno ning wong liya, anake mau keduman sifat elek, elek. Nak kula mboten cocok. Kula ditamu nggih tak hormat, anak nggih tak hormat. Nak ning Jawa walian, misalnya kula dadi kiai atau dadi bos atau dadi wong lanang. Cepet, Dik, masak, iku ana tamu. Goblok, tamu wis lak mulai nang mateng. Kowe kok ngekeki mangan tamu iku umpama untuk ganjaran. Iku mbok akeh ndi mbek dosane kenyentaki bojo. Paham? Misalnya kayak kiai sekejadian yang ngoten, kiai kadang nyentaki santri, ini mergo kon kesusu hormat tamu. Umpama hormat tamu itu ibadah, tapi ambek ngomak ngamuk iku mbok akeh ndi dosane, paham? Lah, ini namanya kebagian sing di, kebaikan sing dientek-entekno, ambek tamu alus tok, gamane tamu untuk ndoke tok. Sing dikongkon untuk ri tok. Lah, iku ora oleh cara Islam, kudu seimbang. Tunggale mau ning masjid. Masjid untuk sholat fardu, untuk qobliyah, untuk ba'diyah, aja untuk deresan Quran. Bareng tok omah, bakasane gedang goreng, njuk kopi, njuk teh. Dadi omahe tersinggung. Cara tanah sing ning omah napa ter? Dadi yo cah bareng amen bakas gedang goreng wek. Makanya Nabi dawuh, kesunatane sholat iku gonta-ganti nggon. Sing ngendikane Nabi, perbanyaklah tempat-tempat sujud. Dengan demikian saksi kamu nanti di akhirat banyak. Sehingga kalau kamu sujud di masjid, masjid bersaksi. Kalau kamu bersujud, nanti di rumah ruang tamu sujud, ruang tamu kamu ya bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Di kamar kamu juga sujud, kamar kamu bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Nah, ini pentingnya ngawang alim. Maksudnya ini kalau cerita, kenapa kadang ibadah yang bodoh dianggap salah? Ora kok salah ibadah boten, kadang ora roh dur, paham ya, ora roh napa? Dur. Ngoten lho, Mas. Mboten, nek ibadahnya nggak apik wong ibadah. Tapi akibat dari salah kaprah ini melahirkan tradisi sing jomplang. Hormat tamu berlebihan ning jero sentak sentak. Ning masjid religius kok malaikat, sekali tok omah koyok setan. Nah, itu yang dianteni Nabi itu nggak boleh. Sampai Nabi ngistilahno la taj'alu buyutakum napa kuburan. Omah iku aja dadekno napa kuburan. Nah, kalau kita sudah bisa begitu, pasti ma anzalna alaikal qur'ana napa litas. Lalu saat ini dilatih ya, dilatih ya. Kulo pun ngelatih pada diri saya. Misalnya sampean pengen masak sesuk apa, jangan bicarakan malam ini, nunggu sampai besok. Itu Nabi detail. Nabi itu luar biasa. Mulane kula percaya tenan Nabi Muhammad nabi. Wis percaya tenan. Detail. Lho, Nabi nu mboten nate tangklet sesuk ana sarapan ta ora. Sehingga sampai menjadi hukum fikih, poso sunat itu ora perlu niat dinepno. Nggih, poso sunat itu ora perlu nginepno napa? Niat. Kejadiannya sederhana. Logikanya gampang. Dalilnya itu Kanjeng Nabi anggere esuk lagi takok. Cara mriki nggih 6.30, waktu duha ini 6.30. Sah. Ono sarapan. Mboten enten, ya Rasulullah. Jare Nabi, ya enak aja. إذن أصوم. Nek ora ono sing tak pangan ya tak poso sah. Sampai jadi hukum nak poso sunat ora perlu nih. Itu tidak mungkin terjadi pada sampean karena mbok bakas mulai maghrib. Sesuk ana sarapan ora wis roh. Ngoten lho. Artinya kesimpulan dari cerita itu betapa Nabi tidak bakas di malam harinya. Andai kan dibakas kan sudah tahu, paham ya? Paham? Kejadian itu orang arah terulang kanggo sampean. Mesti wis roh deh. Kere ta ora sesuk wis roh. Tapi resikonya itu tinggi loh. Kalau sampean ngerti ora duwe dhuwit sesuk roy bengi, itu bingungnya mulai bengi loh. Lah nek ora roh kan mulai esuk lagi bingung. Nah, lebih singkat, bingungnya lebih apa? Singkat. Jadi ajarannya Nabi itu yang membahagiakan,